niku ngandak nang sing mati. Macam-macam sah. Siji ana sing elingna, wis lah. Wis mati ya wis. Tetare kok. Dadine macam-macam masa pati-pati nang ana ora balik nang betah. Ngomongé koyo niku. Jare sampeyan nang ngomong kaya iki maksude napa? Maksude pripun? Jawab, lho kan jawabé angel. Jare wong niki ajari putri bot. Putri putra wong mati wis nang kana wong ora balik dengarane betah enak kaya kowe kok berarti nang kana lah kasih jalan ta. Pertama proses kehidupan manusia waktu nang alam arwah kemudian temu antara kula panjenengan ibu karo bapak medun kula panjenengan dadi jasad sing kaya niki alam niki lah alam fana dunya. Roh tekanan alam arwah wis ana wujud barengan. Lah kok pisah nih ketika wau Israil teka. Yen wis Israil teka lah niku jane dudumone mati. Roh niku boten mati. Monggo ana kok nisi lagi lah ya boten perlu kula jawab. Ora temen ana sing ngomong. Niki kula ngetaken. Pengertian sing kaya niki jare wong niku masa pati-pati ya orang balik nang betah berarti orang sus orang susah yang makna nang syariat agama ilmu tauhid enten perkara sing kudu ngandel nang kuburan ana nikmat ana siksa warna loro sing dirasakna nikmat kubur karo siksa saiki materi niki kula badhe wangsulaken ana siji masyarakat niku wong akone Islam. Ya niku sih mboten mboten domongna perasaan saniki ngoreksi ning awak kula panjenengan. Yen wong kene ngomong kaya niku terus takon. Wong wis mati kok ana takon pitakonan apa ngomong pripun ora peta. Logika. Saiki ya wong niku debat jare panjenengan sampean jawab pripun. Masa pati-pati ya nang kala betah dah berarti langkah pitakonan ku. Lah logika, lah wong wis mati dijawab ngomong primen. Sehingga kula nate setunggaling majalah niku membahas soal niku, pakai alat di Amerika wonten. Sebuah unsur untuk digunakan, maune nyelidiki roh bli mampu, men aja mati carane njabut primen, mboten mampu. Begitu barang terakhir pertanyaan kubur diselidiki balik. Sing akhirnya orang nemu yang apa-apa nyata alat yang orang anak pitak orang jadi neku lupa dengan alat seapapun tidak akan mampu manusia tidak bisa mengatasi salah satu unsur dari akal tidak mampu ilmu apapun tidak mampu niku siji perkara hoib neku lupa dengan secara ilmiah niku akal orang iso jajal. Sedangkan gaib niku salah satu unsur daripada bagian tauhid. Ayat niku zalikal kitabu la raiba fi udallil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Unsur iman kepada Allah bagian yang lain tadi beberapa macam. Kowe ngandel maring perkara gaib. Para gaib niku akal sing mboten nampak. Lagi wong ngomong, saiki nang kana nang pitakonan wong wis mati kok pitakonan. Sing ditakoni apa? Logikane macam tem wis ora bisa jawabe kaya niku. Berarti nek kula pangan syariat agama supaya memahamkan bagaimana kula mboten saged ngarani niku wong sebab tertutup pengertian roe. Sehingga tidak bisa didalili apapun beda lagi wong kelompoke. Yen wong wis tertutup ora bisa dibahas. Silakan kur gari Allah menunggu dalile kon bisa ngadepi beli. Yen wis sujude wong kaya niku wau oleh ngandel maring Allah wong ana ngandel perkara gaib. Dadi sing wau jenenge wong sapa wis mati, mati ngwiso. Ora bisa ngomong iya niku boten mati. Sebab sing jenenge roh niku urip proses kehidupan roh sebagian ulama ahli hakikat niku gendikane hidup terus dia makhluk
istilah tidak ada yang langgeng, iya, tapi kelawan izinnya Allah. Proses ada siksa, proses ada nikmat, niku roe. Sehingga yen roh kula panjenengan wau yen wau wis nang kuburan tole pisae roh karo jasad namene wafat. Wafat niku tapi nek muni maut niki wong ngukumi wong niki pisae roh tapi roe si ur. Mulane ana sunggal dawuh Kanjeng Nabi. Nek kula panjenengan ngendikane Kanjeng Nabi ora kena ragu. Nah, sehingga ketika dipuntakekaken dening para sahabat sunggaling hadis ngendikane lakinu mautakum bila ilaha illallah. Niki para ulama menerjemahkan dua unsur pengertian mati, dia hidup rohnya, sehingga orang ditalkin sudah ditanam di dalam alam kuburan ruang landak, masih diajari sebab anak hadis sing sedenenge oleh alasan sebab apa wong wis mati ditalkin, wonge ngomongi kaya ngono, wong wis mati ta iya. Niku nang kuburan sing jenenge moni roh urip sebab nate ngendika Gusti Rasul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Utlubul ilma minal mahdi ila lati. Lah niki wong kon ngajari luru ilmu awet urip nganti tekan ruang landak. Lah niki nggo ngajari. Sedangkan sing diajari nikulah wonge wis mati pisah roh tapi rohe urip. Niki para ulama pun boten ikhtilaf. Yen roh niku urip. Oh ya niku pun. Karena oleh niku sing kedua dawe Kanjeng Nabi ketika pelaksanaan penalkinan. Penalkinan sing oleh wong mau ditalkin dening Kanjeng Nabi tapi wonge sing urip. Lah terus sahabat bab lakinu mau takut bila Allah kulo maca lha Allah to awit si pekau sing ditalkin karepe hadis kala wau dijawab dening Kanjeng Nabi sing ditalkin dudu zahire sing ditalkin kuwi roe dadi orangnya hidup tapi mati ruhnya sebab ruhnya itu di dalam hatinya tidak ada iman. Lah niki sing dimaksud. Lah wong sing koyo niki dawuh Kanjeng Nabi, nalkin sing ditalkin peroe dudu jasade, mautakum ai bi makna mautul qalb. Mati ning ati, mulane penalkinan zamane Kanjeng Nabi sahabat sing urip. Sebab apa asbabun nuzul penalkinan niku pengemute Allah. Pengemuti Allah nalika Kanjeng Nabi hijrah ning Madinah tahun kedua. Niku enten ayat. Qalatil a'rabu amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Nalika ne Kanjeng Nabi entuk dawuh kaya niku, riwayat sebab ayat niki medun enten seorang sahabat Ansar. Yaitu wong Madinah niki matur karo Kanjeng Nabi, ya Rasulullah kula niki iman. Lah niki dijawab dening Gusti Allah domonge kowe sing arane Abdullah bin Ubay karo rombongane aja ngomong mule yang iman aja walakin kulu aslam ngucap sira insan Islam. Kenapa bedane wau dijawab dening Gusti Allah walamma yadkhulul iman fi qulubikum sing jenenge iman kowe dilebokna nang sajero ning ati. Kaya niku. Berarti rohnya prinsip sesuai karo ayat klausif mendukung. Wow. Kecuali bikal bin salim liyane langgas sing layan wa mal pada ya. Terus badun keluarga tidak ada anfa' manfaatnya. Kecuali nah niki karepe Kanjeng Nabi sing ditalkin wong tak urip tapi sing mati atine. Itu ngaku nyong iman. Nek kulo gambarakan pas ya ora tapi imbang. Kulo panjenengan nalikane anake wong saiki dadi bojo. Niku jare sampean adine apa mbayune? Yang lindo. Yang lindo yang napa bojone sampean niku mbayune napa adine? Yang lindo. Wis sampe gampang dudu apa-apane kaya ku. Wertapane ya ora oli yo. Bener boten?
sedulur tunggal bapak, tunggal ibu, apa tunggal ibu atau tunggal bapak atau ibu. Sing haram dikawin. Wong saja wis kasare ngomong. Begitu panjenengan wis dadi bojone, kula panjenengan terus bisa tuku motor. Dadi nek dadi bojone ngomong sebab niku diikat. Diikat dening wali, bapane bojone sampean, sampean dipun ijab sihot ucapan yang wali, kula nikahaken lare kula Fatimah. Amar panekana omong anake wadon siapa aja kula nikahaken lare kula angsal sampean ora sah niku nikahe. Sebabe bukan anak wadon pitu. Lha ki sapa anak wadon pitu? Sebab yen ora diomong nak anake arane siapa, kuwi anak wadone bukan luwih sing siji. Padahal sing pan dikawinna arepe bojo lanang sing ana ndeng-ndenge bareng kaya kowe lan kandung-kandunge moh piben. Kaya kowe. Kuwi ana niki lah. Mulane wong panengkan wong niku kudu paham. Takon silsilah bapane siapa, soale apa? Bukan dudu bapane diakoni bapane. Ana sing kejadian kaya niku. Niku sikoyo niku wau mulane sampai panang salana ke si fulan namene Fatimah. Lah sampai bapane arane siapa? Ditakokna ning panaken. Bukan tunggal susun ora oli. Walaupun wong se. Niki aturan syariat namene. Yen wis koyo niku wujude wong mau ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala sing jenenge iman kuwi ati de. Lah niki baru Kanjeng Nabi ngaturake hadis kala wau. Ditalke diisi. Baru penalkinan saat niku di Madinah. Padahal urun waktu pas hijrah niku wis puluhan tahun pindah baru diisi oleh Rasul. Niki sing dikarepaken wong iman kowe kaya ibarate wau kala contohaken secara lahiriah kaya bojo. Dadine panjenengan maunen haram demek saiki malah dibarengi halal padahal wong sejen sebab wis ijab kabul. Akad nikah niku panjenengan wis dilampahi sehingga ketitu sedulur wong sejen malah kadang-kadang lah saleh ora kenal wong ketemu nang Jakarta. Lho kok barang kaya niku sampean diparingi rezeki kuat tuku mobil ning dealer. Barang ning dealer sing dijak kok enek apa bojone nyong takon. Lho kan angel jawab e. Angel kuat tuku sama sing dijak kok ibune napa bojo? Lah iya kaya kowe. Wong niki ngaji ngilangna kebodohan maksude kula mboten lagi minter nyambung beli wong niki prinsip. Jadi niki memang kadang-kadang setan wow sering ngomong bapak maju kaya kaya memang nyopan mati ente niku setan agar anak ngaji kaya paling beli seneng tapi sih gura-gura dikeproki seneng lho iya balik oh dudak mana kaya kaya ke jaman wis kaya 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 ngaji oh sepuluh ambil dia demen lagi seneng tembangan macam-macam malah kadang-kadang ada sih gawa biduan nembang sepanggung benar-benar metodenya tapi nyatanya seperti itulah mulanya walaupun kaya apa kula pesan ingetaken hal-hal sih kaya ini sangat wajib dari yang terlambat secara lahir masih bisa diusahakan. Sehingga niku panjenengan ayat Quran iso dadi sebab kaya niku hadis pirang-pirang dukungan lan buka dawuhe Allah sing wujude ngoreksi maring iman kula panjenengan. Nah, wau kula terasaken contoh kaya ibarate wong ditalkin kaya wujude wong mau. Akad ijab kabule wali maring pangantin lanang niku dadi ngilang nak aturan sekabane syariat maune haram dadi barang tuku mobil sing dibonceng nak sing digawa malah anake ngu balik sono siapa kaya mobil ya kan anake sampean no wis tuwa sik kaya nyong ya matane wis aja pangle mana kan yang beli baru mobil anyar kaya kan nanti sampai di Jakarta lah. Oh iya
Lha sing melu sa bojone. Alhamdulillah. Jagal apa ora ibune jagal? Ora jagal. Saiki logika. Yen kula panjenengan Gusti Allah ora menghendaki kaya niku pantes ke bocah kurang ajar. Wong nang wetengan sang ambulan susahe nemen barang wis lair metu. Tak tulang nguyuhe, tak sanggo. Deman tetep barang kuat gede kaya kaya kuat tunggu mobil kasih di bojeng nanang kamu melainan buatan bojone sampai melainan buatan lagi udut tangan melainan buatan buatan oke sebabnya apa kita bukan orang bahas niku faktor sebab dene ikatan ijabe wong tua mari anak sifat rohamane hakul adami dipindah mari bojone sing pindah siapa Allah gara-gara menikolo nikah akan dan niki faktor rohamah dipindah kebelasan niki unsur begitu juga unsur ketika orang ditangkir faktor singgoyok niki mempengaruhi proses kehidupan pada ruh dan niki emang duduk gawean otomatis orang paksa, orang kepaksa ngomongnya ya bong-bong yang main duit, caparkan luruh duit kesel kaya kaya nyopir ya anak taksi macam-macam dilawai tukar padu eman gue siapa ngomongnya apa bojone bojone singgoh yang itu manusiawi secara syariat akidah utawi tauhid niki welas asyik dipindah hake Allah mas alaik kaya niku kula niku mau ngomong kaya niku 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 sebab sing oleh kula panjenengan perlu diikat oleh pengakuan mau diterima dari Allah sebab tadi diisi nah pol mulanya wonten kaitane kalian hal niki hubungannya wau agen kula panjenengan nindakaken amalia nggo wong sing urip sak niki kintun doa niki rambu-rambu niki supaya kula panjenengan pahami sebab apa amal sebesar apapun teori oleh kula panjenengan pun anak tapi nang Quran pinten-pinten ayat ngelingna pentingnya pengertian ilmu sing nomor 3 cekuse ihsan sebab sing dibahas oleh para da'i mung syariat tok akidah mawon boten jarang disinggung ya teorine iya tapi tauhid kowe kaya apa boten saged diraosaken sebab wong urip cirine ana imane niku boten nate rusuh ya boten nate rusuh yang patapan ya wong sampeyan uripe sing rusuh papa wis ilang rusuh be boten niki ngomong buat guyonan tapi serius kula panjawab syarat teori nang Quran Gusti Allah gawe kula panjenengan ning wong Islam gon ora rungsep uripe gon tenang anggar duit apa ya ora mesti saiki apa mau didapat ya, tenang kira-kira kaya sing wingi pegawai pajak duite pirang miliar sampe tapi saiki rungsep apa ora gara-gara anake nih duitnya triunan malah wow duit sakit lorot triun ya kalau kayak apa nih sak balik iya dan yang sak triun kan saya wujuta balokan sakit siji luwi dan numpuknya kepri rungsep sampai terakhir dipecat ya musara karuan ya ditapai ngedingin menungsa buatan mikir duitnya wakil duitnya kayak rusuh pirang-pirang si bener sih kayak apa wong dadi urip jaminannya Quran alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bidzikrillah la bidzikrillah tatma'innul qulub yang kaya niku inti dari bahasa Quran sing maknane zahiran wa batinan ke secara lahir wong sing tenang logikanya wong sing tenang kaya apa iman disit alladzina amanu tatma'innu qulubuhum wong ana iman mesti tenang Rasulullah dapat yang satu sebab para wali orang tahu orang sebab penjenengan bisa orang tahu sebab asal wis kaya itu anak iman yang wis anak iman realisasi rewang iman wau bidzikrillah dengan cara dikir engkau tenang tenang yang dikir terus kaya ke orang tenang-tenang orang sebab yang kaya ke sing salah Qurannya apa sampai yang sing salah yang kakak yang anak wong jawab kaya gue berarti ke Quran dicocok wong iman tenang barang yang tak lakon
niku kurang bisa direkayasa tole ini wis ora kaosa disoal-soal kok patene to wis hukum dasar takon bisane ya kaya kuwi. Orang ngerti mesin niku bagian dari tatmainul qulub, bagian mesin dudu body. Yen body mau model jak mobil arane jaba, yen mesin mobil yen manungsa er. Jadi dua unsur kula panjenengan ibarat mobil ana mesin ana body. Lah niku sing dipun maksud tatmainul qulub bangsa mesin. Yang pantang on agar mesin di starter tek cer sampean senang bae. Senang. Nah, tapi yang tek tek blas bung bolak-balik ora moni-moni jare sampean pripun? Tanggane jauh topo benong senggake. Yen kaya kowe sampean aja kiri-kiri dobong. Ki mesti kana kowe dudu bodine dudu apa? Mas mesin. Angger wong sing pinter dadi nek ora ana dilem buka ape angger mobil begitu buka kontrol busi. Kaya kowe minimal ngerti. Oh ya niku. Maksude kula angger wong duwe mobil sampean kan mobil. Sering blebok beli nyong takon. Eh? Sering. Lah terus ditandani. Lah niki engko ana wong auto kok benang. Saiki as-salatu khairum minan naum. Kuwi apa-apaan cara kula banget sampean niku diundang kon sembahyang. Cara starter kudu panjang mesinnya di tekcer. Oh iya ana azan. Saiki anger subuh ana azan. As-salatu khairu minan naum sampai wis tok sarapa sing malem. Alhamdulillah. Arep wis tok sar ya, mesile. Niki kula kabarakan. Niki sing real-real mawon perbuatan. Bisa didandane ana sing kringkul bisa. Mesin iki masalahe. Lah sing ditakok kenapa arep wong sing ahli mesin ora diahli ahli mesin ditakok bisa nyong lho. Ya mesin lah topong bae ya ora bisa jawab opo. Kan kok galak ya. Ora di mesin kondang dene motor ora jalan. Malah sing dibongkar bale ngowo ki wong. Tambah umpat. Lha yo. Sebab wonten kula niku wonten tiyang nonton barang wis kaya ditonton anak bengkel lan iku mandek slono. Mugi ora jalan ning apa-apa. Barang wis jebule dadi ora jalan bane kebenar mono gembes. Tapi wonge langka waktu ninggal motor. Lah kok dodot bane gembes. Pusi gembes siapa? Dibongkar lah sing ono mboten bane, bane gembes. Jebule dene ana sing ngempes. Cacap dirambang ya yang asing bocor lakak yang masih rusak wong tak starter jalan-jalan niki wong ora ahli mesin malah mohon-mohon sama otor ora jalan dituntun si dibongkar balik ya wis angel mana kewa dan yang bukan sapan si dibongkar apa neng kewa niku tadi minimal panjenengan niku kudu memahami tadi ini sungkan aja ngomong-ngomong lemes aja. Aja mulai lagi susah aja. Wong top chair niko ora ukuran tahun, ukurannya mesin. Walaupun motornya 23 crash, tapi berbang. Dah, kami jagung ibu orang yang tak singgah aja. Tapi wong batin harus pada mangkat menjiarah. Dok kembali ngurap pokoknya. Tapi orang jalan jagung ini jadi sampai waras beli gue wong. Niku. Jadi walaupun mobil atau motor atau betong bolu, tapi di starter tok cerdak cermat. Sampai tunggangin di sini tunggang di sini ditunggangin di. Kayak gue ngomong motor tahun betong bolu, sampai cara mesin mobil tahun berapa? Wong niki angger gue ngomong supaya menyambung kalau takol. Jadi niku sing tok cer aja dalam tak tahun. Tahun.
Lah yen kaya kowe anak siji mobil 2 3 tapi sembayang subuh britok cerke tahun pira mobile? 3 mobile 2 3 tapi ora tok cer. Tunggal ibu ae, Pak. Ganti kaya kowe mobil sing tok cer kirampe rong tunggal ibu. Niki kaitane kali hal sebab menyangkut mari jeroan. Itu menyangkut fisik nih, menyangkut jeroan. Sebab apa? Panjenengan ukurannya panjenengan ngerti ya niki kulo butuh wong sing tak kirimi niku wong ahli kalimat thayyibah alias khusnul khotimah pasti diterima. Begitu juga panjenengan sing waras pun yakin kaya ini lah niki kudu dirawat. Mulane yen kula panjenengan mikir kaya niku wau, Quran ngendika mari kula panjenengan sing isih waras durung mati ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Pekeling ayat niki mari wong sing anak imane ya ayyuhalladzina amanu. Wis kaya niku yen ana iman sing kaya kula panjenengan sami dipanggil kehormatane Allah mulyakna panjenengan. Untuk aja jengkel. Wong ana ayat sing nuduna bakhil, wong jengkel lagi wong lomat tak dipretani Allah sing ana imane berarti kelang kaya imane wong. Niku gambarane, mereka kudu sembahyang tepat kemari wong mukmin. Jadi ada orang langkah iman, ada rasa durusi ayat kue, penak ayo. Agar ada iman aku tu merah. Alhamdulillah, aku mendek kerungu ke Quran jare ngadul. Itu ya kue. Dan ini apa keling? Ya yualalina manutakullah akutukati. Nah, eling-eling wangsi orang wedi ya sirak. Mari Allah kelawan sah bener-bener wedi. Ajok ayat ini kalau takon. Ali takwa usah bener-bener takwa us. Apa durung yang takon? Ayatnya hakwa tuqatihi sak bener-bener wong wedi. Wedi ning Allah ora wedi lan duwite wedi ndi sampean? Lan duwite. Hah? Bukan imane ilang, karo bukan duwite ilang kira-kira kuatir ndi nyong apa? Nggih. Oh. Kowe ora tau dipikir. Kelangan duit 1 juta geger tapi kelangan imane biasa-biasa saja. Niki zaman wis kaya niku. Yen wis kaya niku sidane apa persis kaya dawe hadis ketika Gusti Rasul pesan kalian sahabat Abu Bakar Siddiq. Pesane ngeten, ya Abu Bakr, alaika bi kasrati qauli la ilaha illallah istighfar. Pesane kanjeng Nabi maring Abu Bakar Siddiq, ana sapa sira padha ngake-ngake ngucap kalimat la ilallah lan istighfar. Li anna syaitana insa temene setan iku yakul do ngucap sapa setan. Ngomongnya setan kanjeng Nabi paham. Dadi kanjeng Nabi baru ya baru ya. Lah nyok sih sampean baru setan boleh. Angger baru wedi apa melayu? Mestine angger wong ana imane ora bisa setan marek ning sampean wedi. Mulane sampean angger jerone iman to le. Wah, wis beda. Setane wedi, krungu arane beblib bisa. Mulane hadise ngendel, adnu syayatinakum bila ila usir. Mulane setan nang kasih nang wong mau ana la ilaha ora wani. Ya wis tak maca, iya ya cakep, mes setane si wani. Wong milih ngerti wis bisa. Ruhnya ada la ilahnya, la ini setan takut. Mulane yen kalau panjenengan ana wong edan mendem wis aja edan kira-kira ditulungi ngamuk sampean wani nyekel bele. Oh, salah sampean. Lho. Sebab apa setan takut? Oh ya niku wedi. Oh ya. Dadi niku sebab hadis. Mulane wau ngendikane Allah Subhanahu wa taala sing teng Quran lan ugi Kanjeng Nabi ngendika sebab strategi nang setan nurut dawuh Gusti Rasul. Wau ngendikane ning Abu Bakar Siddiq. Alaika bikasrati qauli la ilaha illallah. Kue ngucap berlaku hati sedikit yang mengenai kulo panjenengan walaupun niku riwayate datang Abu Bakar Siddiq. Yen wis kaya niku li anna syaitana yaqul sebab setan mengucap ahlak tunasi.
Insun setan ahlak tu kuingi. Insun setan rusak maring manusia. Ayo niku jarane setan. Insun setan niku rusak maring para manusia ahlak tu nasibid dunubi wal maksiat. Nganggo cara siji ngrusake manungsa nganggo dosa. Nomor loro maksiat. Lah niki strategine setan. Enteng setan niku, godhok niku. Mula kecretna baro sati macam-macam sing paling angel lah ke wong kono aja sembayang maksa ben sembayang ke syukur setan. Ana wong loro ngaji sing nomor siji wong loro ilmu, paling sawon. Mulane jaman saiki loro ilmune agama ning pondok wis ora payu. Ayo niku malah kadang-kadang dua anak wadon ya ditakoni ana empat besanan darane nyambut damel teng pundi dereng nyambut damel mucal ya aduh ucal si cilik jawabe nao soalnya apa mulang pan tepak ada kapur anak kenyong dimana si takon ustad balik si podok jawabe modinnya si cilik. Padahal oh Jakarta no no malah supir taksi tau ni kau balik kau belu. Ya wis. Apa nenek-nenek? Oh. Niki dudu wong kene tiyang rika-rika ya. Niku wujude sing kaya niku setahine setan ahlak tunasi bidunu biwal maksiat. Dadi enteng jarene setan. Wong cukup go niku alate mung loro. Tapi walamma ra'aitu dzalik yen weruh setan maring wong mau digoda perkara loro angel kula aja supaya subuh tepat kan bang subuh ya kula bolak-balik kok ilmu lagi dua cara ayane ku walamma ra'aitu dzalik nalikane setan weruh maring wong sing digoda angel la ahlaktu setan-setan pada rusak maring manungsa mau sing digoda ora bisa ngawerna loro bil awak ngapune jeroan lagi masuk wilayah maring dua unsur jeroane manungsa maring utep maring ati namine alusengro sing nang riku pun sebab latifatun nafsi majeng merambat langsung masuk kepada hati namine latifatul qol nafsune namine lawawa ngeduh nang kene wah iya. Dadi niku setan duwe satrape sebab yen mau nganggo dosa gampang mripat mulane langsung bayang penteng ora era kaya eteng anger yang wis bisa mancing oh sebab yang dirusak diincer itu tadi hatinya ada iman apa tidak lha niki sing diincer setan. Ya rene nang kaya mana ente wong sembayang penteng neraka wel Qur'ane wis dawuh jarene setan wis ora repot repot wong Qur'ane wis ngerti kok sampeyan wong sembayang malah neraka wa wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yuraqibun wa yamna'un al-ma'un sing jenenge ayat niki nek kula pankritisi la ya Allah wa wailul lil musallin memang cara sorong tiro ngaji ya ya wong niki kudu paham ora kena di wakaf kudu diwasol priben wa wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun kutu fawailul lil musallin alladzina hum diwasol aja madep ayah sebab yang kaya wel maknani ayat niku berarti wong supaya nak awel lah aja madep mulanya diwasol diterusna jadi ini sahun iya fawailul musallin alladzina sholatim sebabnya sembahyangnya sahun jadi penjelasannya anak mulanya kula ngomong setan niku wau boten mboten napa syukur wong sembahyang ibadah pendang sebab apa sing dicer jeroan sebab yang wong sembahyange ora dipahami jeroane wis enteng neraka gen wong sembahyang pendang mongko bakale sebab apa alladzina hum an sholatihim sahun aya niku sebab wong mau oli sembahyang dolanan atur nyung dolanan wong tumaknina iya jadi saya jawab enak sing sahun niku roe
Lalu Allah Akbar niat ingsun sembahyang isya parau. Bener. Begitu wis maca doa ibda bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Setan awit mau wis masuk. Barang mana iya kan abu tu sapan ya Allah iya ya esok bakal mana janji ditagih ngutang mau urung oleh bapak mana. Nah sebabnya kamu temu tuang panagi lagi sahun. Nah ini sahun ini dolanan sih dolanan roe lah ini kiwau bagiannya Allah ngendika bahwailul lil musalli. Kemudian setan buatan rusak wah kurang sih wis jauh kok. Sing rung, serbong sing jeronai mana lari itu? Ulane wilayah wau dipun pahami sampai kategori nekolopangan paling tidak orang yang benar-benar berpikir. Sudahkah hati kita meyakini? Lah, nekolo orang yang melapar tauhid. Oh puji-pujian Allah wujud kita mbak iya kiai mien dan yang kaya saya kita orang kromo langgar pada kaya kue jaman aku lo cilik kue lo puji-pujian sifat wajib Allah si orang pulu orang tua-tua apal bagian ini telaten saya kita orang telaten mulanya pak puji-pujiannya ya si modern-modern nah itu mulanya dari kulo panjenengan pahami ing dalam wujudnya pengertian perkara telu iman Islam ihsan niku ilmu niku dudu pahami memahami napa napa niku iman keterangannya niku wau jadi nek wong dai mubalek kulo suwun di dalam masalah dakwah menjaga melah sederek-sederek kita sebab wa akhir kacane kulo panjenengan wau pada getun gelak. Ya niku sebab waktu niku wabakit sing alam barza niku wau kaya contoh si jimawan kula wangsul dalam masalah hol sebab wong durung dina kiamat wong sing diholi dikirimi tate hatu macam-macam sing nang alam kubur lagi primer wong urungan juga niku nangrika sebab dari doa ni penyelfatnya diterima lah kula si mulang guru jadi guru SMP anak bocah SMP cerdas. Nah itu kalau doa pada ibu saya yang meninggal, bagaimana dia sudah mati doa saya, sedekah saya jalan. Sebab waktu orang masih hidup doa itu amal baik dikirimkan. Nah itu yang terima siapa wong sudah mati? Si tukang terima doa siapa? Malaikat sing nyatet. Malaikat mana pak? Sinten pak? Angger wong doa. Kiriman niku sing nampani siapa? Malaikat roh rokim si tukang nyatet amal. Tapi yang ngelang ngaji males ngantuk. Malaikat siapa sing nyatet? Ati. Iya. Lagi ati tanggal ngantuk catet boleh aja ngantuk. Sebab mau gawe rudu ngaji ngantuk. Malaikat rokim madek orang bakal nyatet. Ayah gue mulanya gak ngantuk catat sore sebab gue anak hakim yang ngukumi busanya wajib ditulis sampean ngajuh ngantuk ngantuk apa nang ngajuh rudu malah kajib berkerung sampean ribet apa gitu iya gue wajib ngantuk kan ditulis kan yang ono yang ngantuk sing nulis malaikat sing jaga nang sisi kiwa malaikat ati tulis orang salah lan malaikat rokib agar orang ngantuk ngringokna tole dirasakna bener-bener nga, masuk maring ati sing nulis malaikat rokib lan kok prakat ngaji ditimbang ya ngantuk karo ora suwe ndi wis muga-muga ngantuk tapi aja suwe-suwe kowe kene adalah para ngandel kaya niku wong kiai ini ora tau ngomong kaya aku mulai nari ngantuk lho terus ora wedi sik ya yen wis kaya niku wujude mugi-mugi kula panjenengan wau wangsul inti kesimpulan nang bidang pengertian hal niku mengingatkan masalah roh roh niku pelik tegese sulit sekali mulane dipun sebat roh niku perkara sing goib tapi realistis masuk akal nyata kalau dia mendapat inayah dari Allah
Mugi-mugi sikulo panjenengan ati-ati ayat sikulo aturaken sadurunge mati sampai Islame dirajek dhisik. Itaqullah apa tokone wala tamutuna aja kiri-kiri mati. Ki ayat kan berlaku ning sing urip. Illa wa antum muslimun, kecuali engkau itu sudah Islam. Nah, tadi Islame kok dijaga dingi saiki. Aja kesusu ke disitar aja meneng kodang tua. Emangnya orang mati menteri tua mau mati bepiram-piram. Mulanya niku ngerajeki Islam pesan dari Quran. Nah pripun carane, wow, berikut dengan inti daripada syariatnya tadi supaya menyelamatkan amalia kulubangan didasari ruhnya, yaitu wow sifat-sifat ihsan. Mugi-mugi Allah Ta'ala paling inayah nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thayyib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.